Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pemirsa, balik lagi dengan channel saya. Pada kesempatan kali ini saya membuat video lagi nih. Lama tidak membuat video. Ini arep nyapeke bocah. Nyapeke bocah utawa ya nyapeke gitu. Dan wingi wis tak seranane Pak Amir Purnomo Sidik. Alhamdulillah sudah berjalan dengan lancar dan berikut lekusuan nih Pak Amir. Matur suwun bati-bati sudah mengikuti channel saya, ikuti kegiatan saya untuk nyapeke putuku. Edin. Halo Pak Kiai. Ya. Salim le. Salim dulu. Iya. Salim mana ya? Aku mana? Kene sih. Melakukannya be 18 bulan baru jalan. 14 ini. Ini ku omongannya dhisik ta niku. Omongane dhisik kayak anu. Baru mlaku sih kok kene iki. Mlaku dhisik kayak nganu sih, Mbak. Kowe malahan Mas. Mlaku dhisik biasane omongane rada ngono. Ya nggih. Nek langsung iso omong iki. Apa ta mobilnya? Wah, ngene Mbak Amir kok dolanan ya, Le. Pokoke kowe nek ning aku iki. Jalan dene. Gek bakri. Suwe. Cukup suwe. Kaya nana ayek biyen. Jalan dene. Kali-kali ya enak. Ya apa? Sip. Sip. Mobil sip. Ning kae dek dijak ndek berbodo kae ning Malang kae. Pak suwe to Mbak Tri. Suwe tenan ning kono gek ning omah kucinge rak sing ngurusi kene, sing anggere kene sing ngurusi. Lah aku anggere uang-uang ngurusi anakku aku. Malah gek anu gek lorone kaya aku mbek ditinggal ibuku. Wah, Aku diceritani Mbak. Larane ditinggal biyen ibuku biyen. Biyen jalan-jalan ke ndi nah? Pantai. pantai. Iya, Isi garing-garing ada. arep tak hubungke nanti. Keren. Keren. Mobil keren. Mbok dandani listrik kowe. Nganu ile kuwi. Pot. Pak Ali Mustafa pensiun. Oh iya. Kali dhewe nanti. Ringin anu semoyo. Pensiun bulan. Karo Bunga Diarti pensiun dan sang kula. Oh. Kasing pensiun saiki. Yo wis. Dan aku ya cepet banget dinas ya. Lah ngira 2017 wong 21. Raka saya Pak Fernandes. Gua Inggris jarak 2070 tak? Heeh. Heeh. 5 tahun lagi. Aku kari dhewe to, Pak. Dilak-diluk kae. Ya ora. Panjang sana kabeh ya, Bu. Aku sak pelayan ki aku cilik dhewe. Jadi tua-tua noni ya. Iya. Wis sedul. Ya pemane sing do pensiun kan aku kan aku dhewe cilik dhewe ta wis kari dhewe. Aku nang kono ya tuwek dhewe saya bocah-bocah kae. Sekarang generasi sing anyar-anyar ku mestine aku. Gak aku tua dhewe. Heeh, sesuk tua dhewe. Tua dhewe. Keren tua dhewe. Ya
ide satu. Iki kayak melu nang ora? Wedi. Karangmojo. Mboten. Nggih kula ku 6 kecamatan kok. Darat. Jan melu muridnya. Kon melu kabeh. Anune. Lho ora seleksi kecamatan. Kabeh. Nggih. Anten maju. Mboten seleksi kecamatan. Piye? Lolos seleksi kecamatan Jan. Nang nggon aku ora. Nggonku ya mengkur Perwakilan. ora nganu, ora ono sing mlebu kabupaten. Oh. Jeneng iki anu to, apa jenenge? Nek rak seleksi gugus. Seleksi gugus. Anu langsung kecamatan seleksine. Langsung. Oh, nggih nggih. Tapi sampai SD karo SMP tak bareng. Ya nggih. Lah nggih. Juara 3 berarti wis ra masuk. Mah Lah ya bener ya ora ono repot sing sih. anu. Ning nek nggon aku tak nganu. Kabeh guru agama melu wah. Lah nggih. Melu nyang kuyong. Ya. Oke. Ten Karangmojo. Ora ngono. Oh, lah nggih lha niki mboten sik namu guru sing anu. Sing Nek wingi-wingi ya mung sing muridé ana sing mlebu. ya nggih. Nah sing iki tak kon melu kabeh ben bayeng aku. Lah nggih malah jadine jane malah kayak anu kaya ben reti. Ketukan aku ngelolos ke siji cecekane kono. Nggih. Ane Tanjung Sari. Lah Nung nggih. banyak bocah pinter tenan. Lah nggih. Kalau tiga seleksi kecamatan bos ngamuk kok jadi pinter Nah, tenan nggih. bocah yang. Sing pelayan kita juara 2. Ini Bitarian. Ya mengker ketok siji iki tok. Ya nggih. Pelayan Lagi ya. juara umum Dik, kok ya. entek anu sik. Heeh, kacang bae. Nah. Amuk-amuk. Kacang. Seneng kacang. Dan setelah disapai 1 minggu ceritane kayak tak bancake tadi momongi yo sura adat Jawa iki kudu dimomongi alhamdulillah ngundang tangga separo yo kayak yo masak kayak bancaan berkatan dan kegiatane bancaan utawa momonge gendurene kaya ngene iki. Ger, jangan lombok. Dulu kae, Mbak. Ngapain Sri? Ayo Mbak Christine. Wes. Aku tak lo wis tak lo. Dibusi anak itu. Kon mateng enggak? Iya Mbak. Gudege lur iki. Iki engko terancam. Wes. Serius. Sambukara. Yo. Nanti lek baru mau masuk karaoke nang sana mau. Oh, lah ya aku delok tapi mau nglire. Oh. Kipet si merah is. Lejas. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Bismillahirrahmanirrahim. Lahu ma fis
السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض حفظهما وهو العلي العظيم لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما العلي العظيم. Betul ke sih? Nyongkoki aku. Dereng Pak, dereng lengkap Pak. Dereng nabung. Dawuh saking Bapak Haji yang mriki supados wujudaken kami mikroraken saktangipun damel sarana pindah anggenipun damel sarana sekoliwet sak pirantosipun menika menggah ganjaranipun kagem memetri utawi nyokure anggenipun balesma mriki nggih sak lebetipun wangon sak njawinipun wangon sedaya ingkang dados ambanipun Pak Haji sak keluarga dipun syukuri mugi-mugi rinten dalu tansah pun payungi saking ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala dipun tebihaken Pancabaya rahayu wilujeng sak lamunipun. Amin. Salajengipun anggenipun damel sarana dina aprit pekap ganjaranipun menika kagem memetri nggih menika wiji kekalih saking Rama Ibu nyuwun donga pangestu. Mugi-mugi menapa ingkang pun kajaken Pak Haji Apandi saged kesempatan kanthi wilujeng boten mangke dugi setunggal punapa. Salajengipun wonten sarana jenang baru-baru ganjaranipun kagem kesaenan dherekipun Bapak Haji sak keluarga ingkang babar sak watunggil pertapan sanes panggilan. Salajengipun menika wonten sarana jenang pliringan ganjaranipun menika sarana nyuwun wonten ngarsanipun Allah Taala mugi-mugi Bapak Haji Apandi sak putra wayah sak keluarganipun sedaya mugi pun tebihaken sak kathahing panggoda punapa kemawon samiya iring-iringan manggih wilujeng boten manggih alangan setunggal menapa. Salajengipun anggenipun damel sarana mapinten-pinten bab golong ingkang sak bab ganjaranipun kagunjaan dumateng babuning kawit Kanjeng Nabi Adam Ibu Siti Hawa. Mugi-mugi lantaran punika Gusti Allah tansah paring pitulung kawelasan dhateng Kanjeng Nabi kasebat. Injil kaluberanipun sapangat barokahipun mugi kaparinga dumateng Bapak Haji Apandi sak keluarganipun. Mugi-mugi saestu mahanani tentrem ayem sak lajeng-lajengipun. Salajengipun ingkang angka kalih ganjaran sedekah golong menika ganjaranipun kakintunaken dumateng arwahipun ingkang cikal bakal ngleri mboten sanes Kyai Nyai Patra Jaya, Kyai Nyai Anggajaya ingkang semare wonten ing makam ngleri
Mugi-mugi pun tampi piyambak-piyambak dados amalipun Isarana menika pepundhen kasebat anggenipun marak sowan pun tampi amal utaminipun pun ngapunten sedaya diserpatipun salajengipun mugi paringana swarga ingkang minulya. Salajengipun sakbab malih ganjaran sedekah golong menika ganjaranipun kakintunaken dumateng arwahipun sedaya ahli leluhuripun Pak Haji Apandi saking kakung saking putri sedaya ingkang dados kewajibanipun pun kintun saperangan ganjaran sedekah menika mugi-mugi pun tampi piyambak dados amalipun. Isarana menika mugi pisuwanipun sedaya ahli leluhur ingkang sampun ngrumiyi marak sowan pun tampi wonten ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala pun apunten sedaya diserpatipun salajengipun mugi paringana swarga ingkang minulya. Putranipun Mbak Lia Mas Andri ingkang nama inggih menika Alfiandra Elga Pratama. Lah wekdal punika dipun mongmo dipun bancaki menika dumugi titiwancinipun pun sapih karena sampun yuswa 2 taun. Inggih menika dipun sapih anggenipun nesep asi ibunipun. Mugi-mugi kanthi lantaran ganjaran tumpeng menika Nak Alfiandra Elga Pratama tansah manggya ayem tata titi tentrem paringana sehat walafiat mugi dadosa lare ingkang saleh. Amin. Tembenipun dadosa tiyang ingkang migunani bekti dhateng tiyang sepuhipun kekalih minggahipun dhateng eyang-eyangipun mbah-mbah buyutipun sedaya lan ing sakmangkenipun sak dewasanipun dadosa tiyang ingkang migunani tumrap nusa bangsa tuwin agami. Amin amin. Amin ya rabbal alamin. Saendah malih nyuwun pandonga panjenengan sedaya mugi lare kasebat Alfiandra Elga Pratama tansah manggya ayem tentrem sehat sampun ngantos nakal sedinten-dintenipun sehingga mboten ngrepotaken ibunipun sehingga sakmangke saestu dados lare ingkang saleh sak lajeng-lajengipun. Setunggal malih tumpeng ugi ngemong-mongi inggih menika tiyang sepuhipun Alfiandra Elga Pratama inggih menika Mas Andri Mbak Lia. Mugi-mugi ana lantaran ganjaran tumpeng menika